matahari, perempuan adalah samudra raya yang insya Allah dengan setia meredam gelisah cahaya untuk diuapkan menjadi aman keteduhan dan kemahaluapan cinta ibarat cakrawala yang menyatukan Randy dan juga Octavia. Sebuah tari persembahan Beksan Gambyong, sebuah tari persembahan untuk menyambut tamu yang hadir. Beksan Gambyong pinangka pakurmatan.
sebuah persembahan gambyong untuk menyambut kehadiran Bapak dan Ibu segenap tamu yang hadir di pagi siang hari ini, yang telah meluangkan waktu, memberikan support, memberikan dukungan untuk kebahagiaan dari kedua mempelai. Iksak mangke saderengipun putra pinanganten sekalian anglenggahé sasana kandel gading kaadane kirap tinabur bunga. Ngangsek maju lamun bisa kaya hapepindri pangrasane. Ngabelah karone. Ginelar babut permudane kang awarna reta utawa abang inggih karana keluarga ingkang hamengku karsa wis sembodo dawedanane ya sembodo bondo lan bandune ya sembodo menyang sentanane mila tantan pomokal ing rika lenggahan enjang siang puniki wis menang lan winengake sok sapa wae ing pasamuan. Rene kekarone wis samya tresna tresnanan anggadang tumuruning wahyu kamulyan muga bejo ing donya prapteng delahan. Tumuli anglenggahé sasana kanthil gading ya salsra langgahipun putra pinanganten sekalian. Wonten dalem sewu putra pinanganten kiyo hangadani upacara pangabekten utawi sungkeman ridaning Gusti gumantung palilaning tiang asepuh. Papan kang iglo manjilo putra pinanganten wis jengkar saking istine manah arsa sumungkem dumateng Rama miwah ibu. Sawisnya tumeking ngarsanira Rama miwah ibu angga tanpa daya kadya kapuk dan wusani ical otot bebayunira. Brol waspa mijil saking telenging netra apa ta darunanira. Putra pinanganten lan netesaken waspa awit inget
dumateng Rama ingkang sampun angukir jiwa raganipun. Inget dhateng Ibu ingkang sampun kenging papaning yoga nawa Candra Dasawari. Ibu kang wis ngandhut 9 sasi 10 dina. Kene nduk putraku Via, ibumu selak ora sronto kepengin ngaras pipimu nduk Cahayu. Eling-eling tu enguni tansah ginulang gulang reng Kautaman, saiki wis ngancik dewasa. Urip bareng kulawan wong kang tuhu den tresnani. Pujining bapak kulawan ibumu dadya tetuwuhan kang ngrembaka, nuwuhake wowohan katentreman anggone jero bebrayan, ilang saliring panggiri kuda. Kene ngger putraku Randy, tak pasrahake Octavia Rismiarti marang slirane Yongger. Aja tok sia-sia. Bapak kulawan ibumu ora beda-bedakake endi anak dhewe, endi anak mantu. Kabeh tak rengkuh kadya putraku dhewe. Pujining bapak kulawan ibumu, anggonmu bebrayan sageta jumbuh kang ginayuh, mukti kang kaesti, bejo mulya ingkang tansah jinangka. Tumuli sabanjure sowan dhateng ngarsanipun Bapak Marji miwah Ibu Martini. Yeneng talaga kadilangit kumambang yuang haruna Ger, kowe anakku sakalurun. Wiwit cilik kowe tak gegadang bisa winengku lan direngku priya kang utama. Mila ing rikalenggahan iki, Ger, wis bisa kaleksanan. Ananging isih ana jejibahan kang kok tindakake, Ger. Wong atuamu bakal ndongakake anggonmu lelumban ana samudraning agung. Uga banjur bisa antuk tali brayat ingkang awujud pratima ingkang bisa bangkit tata jalma. Ora liya, Nger, ya mung anak kang dadi renggane Wisma. Rama Ibu nampi ya putra sungkem pangabekti sowan dhateng ngarsanipun Bapak Marji miwah Ibu Martini. Pujining bapak kulawan ibumu, Nger, putraku sakalurun.
linambaran donga pangestu bapak kulawan ibu handayani sugenging putraku sakarone dadiya keluarga kang bagja mulya langgeng lestari ing donya tumeking delahan tansah kinembong sugih rejeki ingkang sumulur. Hari ini bersimpuh di hadapan Bapak dan Ibu untuk mengaturkan sembah bakti Ananda kepada Bapak dan Ibu, yang mana pada hari ini Ananda telah meminang gadis pujaan hatinya, yaitu Octavia Rismiarti. Meskipun Ananda belum bisa membalas kebaikan dari Bapak dan Ibu, izinkanlah Ananda untuk meniti kehidupan baru dengan gadis yang menjadi pilihanku. Hanya doa dan restu dari Bapak dan Ibu yang bisa menghantarkan kami terwujud suatu keluarga yang harmonis, keluarga yang sejahtera, sakinah, mawaddah, warohmah. Tumuli pinanganten kakung jumeneng, pinanganten putri jumeneng linawanan dening pinanganten kakung. Rehne wis manunggal cipta rasa miwah karsane. Sahyek saiko kapti. Loro dadi siji tumrape Habakus Rendi kulawan Hayu Octavia Rismiarti. Tumuli katindakaken. Tedak winangun utawi gambar winangun utawi tedak citra pinilih tembung padinan sinebut foto pinangka panggugaing rasa pangutanging putra pinanganten sekalian. Perjalanan cinta kalian yang sesungguhnya, membangun cinta dalam satu atap berdua mengarungi samudera kehidupan. Semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah, sejahtera, penuh cinta dan dianugerahi keturunan yang mampu membanggakan kedua orang tua. Amin ya rabbal alamin. Selamat menempuh hidup baru. Putra pinanganten sekalian sampun anglegai sasana kadel gading pinangka raja Arisa Jugo. Ingkang salajengipun gungan Wursitawara utawi Sabda Tama. Mugi kepareng panjenenganipun Al Ustad Dr. Andes Haji Mukayat kasuwun paring panggitik, pamecut, panuntun kagem sangu lumebeting bebrayan enggal. Sasana sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kulli wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wa la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu nabiyya ba'dah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salim.
para bini sepuh, para pepunden hadirin ingkang minulya rahimakumullah. Wabil khusus Bapak Besar Ibu Sumarmi, Bapak Marji Ibu Martini, spesialis Mas Randy, Mbak Via. Niki dinten niki luar biasa, Pak. Jenengan kagungan damel bulannya bulan Agustus tanggal 18. Sik kagungan damel asmane Pak Besar. Bulannya juga bulan besar. Alhamdulillah. Mudah-mudahan ini merupakan pertanda awal putra panjenengan nanti menjadi sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Lha niku saben-saben ngaji nek ora jejer nganten niku gedun. Jadi nganten niku seneng mboten, Mas? Banget. Seneng. Nek aja seneng dadi manten ya. Lha niku nek tausiah teng ngantenan niku bingung Bapak Ibu. Nek aku le ngisi ngaji suwe mesti mantene pegel. Nek misale mung sedilit wong ya amplope kandel. Lo tak takon manten, kula le ngisi suwe napa suwe? Jujur. Nah, bingung mesti. Masalahnya Mas Randy kepengen ndang buka kado. Baik. Mas Randy, Mbak Via iki kurang luwih 5 menit mawon lah ngoten nggih. Jadi nganten tausiah yang tidak boleh dilupakan satu, Mas. Niat panjenengan dadi nganten. Pertama niatnya karena derek sunnah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang angka kalih tujuanipun Bapak Ibu, kadang kala kathah para piyantun menika nggih sakinah mawaddah warahmah. Nek ming tenang, ayem, tentrem, ini bukan tujuan dalam keluargaan menurut Islam. Maka harus kita lengkapi, tujuannya adalah sakinah, mawaddah warahmah, ayem, tentrem, dan nanti kita gunakan sebagai sarana ibadah kepada Allah. Niatnya karena sunnah Rasulullah, tujuannya nikah ibadah. Alhamdulillah niki mau sampun ijab kabul, jenengan sudah halal. Nah saat ini ngeten Mas Randy, antara niat dan tujuan gandeng kula niku wis duwe anak, wis duwe putu, Mas. Kadang kala tujuan itu tidak semudah yang kita bayangkan. Anda sudah punya bahtera, nahkodane Mas Randy, penumpangnya Mbak Via, dan Anda akan menuju ke suatu tempat atau pulau dan akan mengarungi samudra kehidupan, di mana di sana banyak ombak yang sangat gede, sungainya ataupun anginnya sangat kencang, dan tidak menutup kemungkinan akan terjadi batu karang yang sangat besar setiap saat bisa menghancurkan bahtera keluarga panjenengan. Maka Mas, niki kula tak takon Mas Randy dijawab jujur ya, karena omongan itu adalah doa. Kalau tak takon, jenengan itu kan rekan wanitanya dulu kan banyak toh teman-temannya, gitu. Pertanyaan saya, kenapa jenengan menjatuhkan pilihan kepada Mbak Via? Apa kelebihan Mbak Via? Jawab. Nerima kula napa enten nih? Iya, mencintai dia apa adanya, bukan adanya apa toh? Iya, tenan niku. Nah, ini kelebihannya. Kekurangannya Mbak Via apa? Mesti rawani. Mas Randy, Mbak Via, ya, nek jenengan jatuh cinta sama Mas Randy karena apa? Nggak tahu. Kekurangannya Mas Randy apa? Nggak tahu juga. Kula riyen nggih ngoten. Nalika ta'aruf perkenalan itu yang ada hanya yang baik-baik saja. Mulai nanti malam, Mas, apa yang Anda bayangkan dulu ketika ta'aruf yang baik-baik, mulai nanti malam dan waktu-waktu yang akan datang,
kelemahan, kekurungan, sifat, vokal, karakter itu akan tahu aslinya kayak apa. Betul apa betul, Bu? Nggih. Nalika pacaran kesandung dilus-lus watune, gitu. Suatu saat nanti kesandung mripatmu ki nang ngendi? Nggih napa nggih, Bu? Enten sing ngeten iki. Rakmu mboten sakniki. Ini Mas, artinya apa? Maka yang harus dilakukan kalian berdua adalah yang pertama mengakui keunggulan pasangannya sekaligus menerima kelemahan dan kekurangannya secara ikhlas. Jenengan ingat, tidak ada manusia yang sempurna. Sebaik apapun Mas Randy di mata Mbak Via dan sehebat apapun Mbak Via di mata Mas Randy, suatu saat nanti jenengan akan menemukan kekurangan bahkan kelemahannya. Tetapi kemudian kalau kita sadari menerima dengan ikhlas, insya Allah akan saling memahami. Kalau tak takon, jenengan tresno tenan sama Mbak Via? Tresno, Pak. Kok ragu-ragu Mas? Cinta tenan sama Mbak Via? Nggih. Umpama Mas, nanti malam Mbak Via turune ngorok, masih mencintai? Tase. Alhamdulillah. Isah Talipati lho Pak. Dadi nek ngorok, lho Pak kenapa kok ngorok wis ditakoke nyuwun pangapunten Ibu-ibu, di daerah Banyumas ada pengantin baru 10 hari ngajak bubaran gara-gara mantene wedok nek turu ngorok. Gara-gara ngorok dadi pegatan. Saya genten Mbak Via. Umpama Mas Randy ki panunen awake, Mbak. Apa kira-kira ya cinta? Masih. Alhamdulillah. Kenapa seperti itu? Di daerah Ponorogo ada temanten baru berumur 20 hari, begitu tahu sik kakung panunen gugat cerai. Karena kok nek misale sing putri itu ngorok niku alhamdulillah toh Bu. Mesti nek arep ana maling mesti ra sida. Wong urung turu padahal ngorok. Nah, alhamdulillah. Jadi penjenengan ikhlas menerima apa adanya, mengakui keunggulan, menerima kekurangan. Alhamdulillah. Pun pinter menit niki. Masih 30 menit lagi? Masih kuat? Oke, yang kedua Mas. Suami istri itu di dalam Al-Quran seperti pakaian. Fungsi pakaian itu Mas Randy, satu untuk menutup aurat, menutup cacat, menutup kekurangan itu pakaian. Fungsi yang kedua untuk menjaga kesehatan atau keamanan. Men ora kademen nganggo jaket, nganggo klambi, men ora kepanasan nganggo jaket, nganggo klambi, itu fungsi yang kedua. Dan fungsi yang ketiga adalah untuk mempercantik atau mempercakep penampilan seseorang. Kadang jenengan saiki nganggo jas ketok gagah perkoso, Mbak Via juga pakai luar biasa. Maka hari ini jenengan sempurna sekali. Artinya apa Mas? Nanti nek jenengan wis berkeluarga, mudah-mudahan keindahan itu akan selalu ada. Ning menurut pengalaman kula dalam kehidupan tidak ada orang tidak punya masalah. Bahkan setiap hari orang itu pasti punya masalah. Sekarang Mbak, tadi kalau kita menerima kekurangan dan kelemahan, maka nyuwun pamunten. Nanti kalau ada masalah Mbak Via dengan Mas Randy, satu tolong ditutup. Ojo diobral neng pos rondo, ojo diobral neng dasawisma, apalagi membuat status di WhatsApp, apalagi diposting di grup, apalagi diposting di mana-mana. Kalau kita bisa menutup rahasia keluarga, maka Allah akan menutup masalah panjenengan. Tapi begitu jenengan buka, jangan tanya, akan melebar dan akan menjadi prahara. Ini nangke Pak Besar kalih Pak Marji nyuwun pangapunten. Niki mangke nek Mbak Via kalian Mas Randy niku ada masalah Mas, jenengan berdua menghadap Pak Besar kalian Bu Marmi. Matur berdua ojo dewe-dewe, diaturke masalah. Kula percaya
Mbak Via kalau Mas Randy niku nek didelok saka pendidikan luweh dhuwur dibanding Pak Besar kalih Bu Marmi. Niku nek secara akademik. Ning pengalaman hidup jenengan urung iso ngalahke Pak Besar kalih Bu Marmi. Pramila nalika ana masalah jenengan matur riyin kalih Pak Besar kalih Bu Marmi, nek ora rampung matur kalian Pak Marji kalian Bu Martini. Lah mekaten ugi Pak Marji kalian Pak Besar monggo dados tiyang sepuh inteng bijaksana. Kala wau ora bedake putra mantu, ora bedake kabeh dianggep anake dhewe. Pramila nalika ana masalah dipecahke bareng-bareng. Nyuwun pangapunten ten masyarakat sering terjadi nalika Mbak Via kalih Mas Randy menika punya masalah, Mbak Via matur dhewe karo Pak Besar. Kemudian Mas Randy matur dhewe kalih Pak Marji. Gandeng Mbak Via niku putrane Pak Besar lembelani mati-matian. Gandeng Mas Randy putrane Pak Marji lembelani mati-matian. Akhirnya tadinya hanya masalah Mbak Via kalih Mas Randy, sekarang terjadi permasalahan antara besan Pak Besar kalian besan Pak Marji. Saka menika samangke menawi wonten masalah tinemu bareng-bareng Pak Besar sekalian, Pak Marji sekalian, pinanganten sekalian iso ketemu neng papan neng ingkung Jawa ya oleh, neng kopi panggang yang oleh, disitulah tempat menyelesaikan masalah. Yang kedua saling menutup masalah. Ingkang angka 3 jamaah rahimakumullah di Bapak Ibu niki Pak Besar Bu Marmi ini harus mengetahui posisi Mbak Via sekarang. Di dalam Islam, nalika Mbak Via niku dereng kagungan garwa Besar, itu punya yang pertama, kepatuhan yang pertama kepada Allah. Kepatuhan dan ketaatan yang kedua kepada Rasulullah. Kepatuhan dan ketaatan yang ketiga kepada kedua orang tua terutama ibunya. Ini nalika piyambakipun dereng kagungan garwa. Tapi semenjak tadi sudah ijab kabul, maka posisi ketaatan Mbak Via niku sudah berganti. Yang pertama kepada Allah, yang ketiga kepada Rasulullah, yang ketiga kepada Mas Randy suaminya. Mula nyuwun pamunten make Bu Marmi, umpama bodo yang akan datang niku kudune lebaran kok neng Karangtengah. Ning gandeng Mas Randy ini ora awake dhewe bodo ning barongan wae niku jenengan aja keloro-loro jalaran wis dadi hak milike Mas Randy. Ketaatan kepada suaminya, wah nek ngono kuwi ninggal wong tua. Putrane jenengan taat kepada suami itu berarti jenengan berhasil menjadi putri yang sangat solehah. Nek jenengan ikhlas itu pahalanya mengalir ke jenengan. Jenengan ojo rumangsa ditinggalke mboten. Paham Pak nggih? Ah niki dumateng Pak Marji. Niki kalau Mas Randy ketaatannya yang pertama kepada kepada Allah, yang kedua kepada Rasul, yang ketiga tetap kepada orang tua. Ketaatannya. Pramila mangke Mbak Via, umpama suatu saat Mas Randy niku bayaran. Terus nyisihke duwite 2 yuta dinggo Pak Marji kalih Martini, jenengan jangan sakit hati karena kewajiban dia. Bu, makanya nek diparingi duit putrane kersa mboten? Kersa. Alhamdulillah. Tapi kan mboten Pak mboten. Tetap kersa nih. Niki nggih, dadi mangke harus tahu bagaimana posisinya. Ning ngene Mas, nek dadi wong lanang kaya Pak Mukhayat iki ya sembodo. Umpama mbokku dhewe tak nai 2 yuta, mara tuaku tak nai 4 yuta. Lho kok iso Pak? Nyuwun pamunten jenengan takon Pak Besar, leng gedhekke Via niku entek pirang yuta cobi? Gek bareng gedhe kok pek niku lho. Niki jenengan hitung niki. Ngoten nggih. Kira-kira arep maringi Pak Besar pirang yuta? Ya, artinya apa? Monggo make Pak Marji, Pak Besar, Mbak Via ini keterbukaan nggih. Jadi ketaatannya pada orang tua itu yang ketiga ini jenengan tetap pada Bapak Ibu. Lah Mbak Via harus menyadari. Ya. Neng ya kumau Mbak Via juga ingin berbakti kepada Pak Besar. Dinai
diparengke. Ngoten nggih. Nah, insyaallah ini nanti hubungannya juga baik. Yang keempat, Mas Randy, Mbak Via, nalika kula rumiyin nikah tahun 1991, ten numpukan niki dereng enten sik jenenge ingkung Jawa. Tenawungan dereng enten sik jenenge kopi panggang. Ten Bendung Tegal dereng enten sik jenenge mie ayam. HP nggih dereng enten. Artinya apa? Pada waktu tahun 90-an saya nikah itu tidak banyak kebutuhan. Nah, sekarang jenengan menikah di era milenial. Ada HP, ada NMAX, ada Honda Jazz, ada jazz hujan, wah ada musik jazz. Kebutuhan ini semakin luar biasa. Pramila di era yang serba sulit, prinsipnya dalam pernikahan Mas, mari kita memenuhi kebutuhan, jangan menuruti keinginan. Mengapa? Karena kepinginane menungso niku mboten enten enteke. Nek urung ditaleni rambute kalau sikile ngisor, keinginannya belum habis. Padahal penghasilan panjenengan terbatas. Pun, sakniki HP-ne jenengan pinten Mas? Setunggal. Mbak Via? 2. Oh, setunggal. Nah, ini artinya tahu kebutuhan dalam keluarga. Nek istri HP-nya 1, suaminya HP-nya 1, ini berarti sudah cukup. Tidak usah masing-masing HP-nya 2, poro HP-nya 3. Niki termasuk nyuwun pangapunten Bapak Ibu. Kalau niki nembe maca hasil penelitian psikolog. Niki nyuwun pangapunten. Karena ini semuanya kagungan HP, ini makanya iso ngontrol keluargane awake dhewe. Ciri-ciri orang punya simpanan atau punya selingkuhan bisa dilihat bagaimana dia memegang HP. Kalau di dalam rumah tangga, nyuwun pangapunten, di dalam rumah tangga make lendekake HP ini dikurepke. Ini salah satu ciri bahwa pasangan panjenengan punya wanita idaman lain atau pria idaman lain. Yang kedua cirinya, apabila HP itu tidak setiap keluarga bisa memegang, itu juga merupakan salah satu ciri bahwa dia punya idaman lain. Mangke menawi kondur dipun gatekaken bapake garwane le meletakkan HP mengkurep apa mlumah. Nek mengkurep itu tanda-tanda, neng yo rasa njaluk pegatan. Ngoten nggih? Oke. Yang kelima Mas, ini yang saya sampaikan ini yang terakhir. Jadikanlah Al-Quran itu sebagai pedoman dalam rumah tangga. Jangan hanya dijadikan sebagai hiasan. Mengapa? Karena semua permasalahan ada di dalam Al-Quran. Mbak Via ini Mas, kalau ke masjid Masya Allah rajin banget. Besok rencananya jenengan pi dalam ten Barungan nopo ten Karangtengah. Derek. Dereng ngertos. Niki ten Karangtengah ahli jamaah. Sesuk jenengan nek nang Karangtengah ora ahli jamaah, itu ada Ustadz Jinu, ada Ustadz Topo, ada itu ahli jamaah. Bapak jenengan iki ahli jamaah. Iki meneng-meneng makmum cadangan niki. Alhamdulillah. Awit saking menika jadikanlah Al-Qur'an sebagai rujukan dalam kehidupan sehari-hari. Bibar maghrib diwaca, bibar subuh diwaca, insya Allah balik griya di mana di dalamnya banyak dibacakan Al-Quran, disitulah akan muncul atau akan diberikan barokah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga sakinah, mawaddah, warahmah tidak hanya wacana, insya Allah menjadi kenyataan. Allahumma amin. Jamaah rahimakumullah. Ingkang dahar dipun lajengaken, ingkang monggo kita nyuwun dumateng Gusti Allah. Mugi-mugi Mas Randy, Mbak Via samangkeh dados keluarga sakinah mawaddah warahmah, saged gesang lelumban wonten ing madyaning agesang. Sembodo kang sinedya
jumbuh kang kinayuh lestari kang kaesti. Allahumma amin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum alat innaka samiun qaribun mujibud da'wat. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mekaten wau paring tau sahipun Al Ustad Dr. Andes Mukayat katur putra pinanganten sekalian. Mugi handayani sugengipun putra pinanganten sak mangke dadosa keluarga ingkang bagya mulya langgeng lestari ing donya tumeking delahan tansah kinembang sugih rejeki ingkang sumulur. Tasakuranipun putra pinanganten sekalian pantes lan prayogi nulya den pungkasi asung pralampita beja mulya kageming sasama murih sedaya hayu hayu rahayu jaya jaya wijayanti. Sumangga dipun pungkasi lan dipun syukuri kanthi waosan hamdalah sesarengan. Tentunipun keluarga ingkang hamengku karsa sineng kuyung kadang pisan kinasih dalah putra pinanganten sekalian ngaturaken gunging puji miwah syukur dene sampun kalaksananing hati cara abdu nikah saha pahargyan wonten ing ari kalenggahan siang puniki purwa madya wisana pinanggih rancang nir ing sakara-kara. Ugi keluarga ingkang hamengku karsa ngaturaken gunging tarima kasih awit panjenengan sedaya sampun jumurung ing karsa wonten ing lampahing pahargyan wonten ing ri kalenggahan siang puniki. Rembulan ing wengi tansah anyokseni endah paras manis esem lan guyumu kinambaring paten tang bisa nglaletne yekti nimah ora ana liyane. Tatapan netramu nembus ing atiku agawe aku mung mikirne sliramu cahyaning rembulan kalah klawan esemu among nimah hawa ning jero batin pengen tansah sesanding ya mung karo nimas atiku mung karo nimas najan akeh pepalang ngalangi dalan katresnan iku pancen dalan supaya tresno iki bakal kasembatan. Tatapan netramu nembus ing atiku agawe aku mung mikirne sliramu
Mas hawa ning jero batin pengen tansah sesanding ya mung karo Nimas atiku mung karo Nimas najan akeh pepalang ngalangi dalan katresnan iku pancen talan supaya tresno iki bakal kasembatan hawa ning jero batin pengen tansah sesanding ya mung karo Nimas atiku mung karo Nimas najan akeh pepalang ngalangi dalan katresnan iku pancen talan supaya tresno iki bakal kasembatan. Asik. Sawangen kae sawangen bulan ra kira ninggalno bumine sawangen kae sawangen lintang ra kira ninggalno langite kaya katiku nang kowe kaya sayangku nang kowe selawase mung karo kowe. Apa aku kurang kati apa aku iki kurang sayang katone tresnamu ngambang katone atimu bimbang sing tak jaluk mung ngertine yen tresnaku mung karo kowe ora ana liyane ning atiku mung ana kowe. Sawangen kae sawangen bulan ra kira ninggalno bumine sawangen kae sawangen lintang ra kira ninggalno langite kaya katiku nang kowe kaya sayangku nang kowe selawase mung karo kowe.
rangkira ninggalno bumine sawangen kae sawangen lintang rangkira ninggalno langite kaya katiku nang kowe kaya sayangku nang kowe selawase mung karo kowe kaya katiku nang kowe kaya sayangku nang kowe selawase mung karo kowe. Tentunya jika lelaki adalah matahari, perempuan adalah samudra raya yang insya Allah dengan setia meredam gelisah cahaya untuk diuapkan menjadi amat keteduhan dan kemahaluapan cinta ibarat cakrawala yang menyatukan mereka berdua. Detik menit terus berlalu, waktu terus bergulir terus sehingga selesai sudah rangkaian resepsi pada siang hari ini. Tentunya saya Aris Sanjaya mengucapkan terima kasih. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.